Sampurun Masku. Kopi ireng. Semar mulya lho iki. Dirameke kene sekalian ayo. Monggo Bapak. Ati bejo ya. Ayo. Ya Dik. Kancane. Iya, iya, iya. Mbok saniki mawon. Ayo to, Bos. Masuk yuk. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Ngayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu bisa sumangke Semar mulya lagi. Yo. reno waktu ati susah aku kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang iso nambani Ayo Jan, aku seneng nenek hae. Aja sebelang wong bagus, tresnaku iki ra Semar mulya ora suwe aku bali bisa sumanding sumanding ana ing sisihmu. rada majuan ayo. Kaji kemar rada mriki nggih. Iki kono gunungane. Yo. Semar mulya lagi masuk Mas. Sawindu suwe lawase kowe pamit karo aku domo ngayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu cedak ana iki Pak De Bejo iki. Pak De Bejo urung hae to ketemu. Ayo Pak De. Iki wis hae urung? Urung. Hae. Nyanyi dhewe. Nek nyanyi dhewe gak kok hae wegah aku. Cacahé beda. Ya Allah, Dik. Oke, monggo. Gak hae tenan to Pak De Bejo. Bisa. Aja sumalang wong ayu. Tresnaku iki kira bakal
kalayu ora suwe aku kali bisa sumanding ana ing sisihmu Suar Maria lagi asal monggo dulur-dulur nih bapak-bapak pasukan anu jas hitam Pujaku ora beda rasane atiku awak lumrah ra bisa turu wawayanganmu ngeridu atiku Pak Joko apa? Pak Bejo, sesideman. Lah, wis ora sesideman to? Napa? Salam kangen oh. Nyanyi dhewe. Ya ya ya, engko Pak Bejo. Ya iya, nyanyi yo nyawer. Iya. Tenang aja. Iya iya iya, langsung Go salam Pioris. kangen. Monggo. Aja seneng ngomong terus selalu ira bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Monggo Pak Dirjo. Monggo Pak Bejo.
Kalih lho Pak, kalih lho Pak. Nek sekawan lho Pak, sekawan lho Pak. Nggih. Pripun? Sur, nganggo sur mboten? Nek nganggo sur tambahi lho. Nganggo sur tambahi. Kisah sakmene lho Mas. Nek nganggo sur 100.000. Karo mantu-mantu. 50.000 Mas. Nggih, ayo. Monggo lebokke. Panyuwunku marang rungono Kena pindo Mar, aku Mar. Kena pindo Mar. Pajeke no ngadoh kono doh kene ya Mas. Parkir Pak, parkir. Alhamdulillah, matur suwun Pak Bejo. Kula mboten dianu sangoni Di. Suwira ketemu lho Di, mosok ora nyangoni. Iki kok anu Ti, bablaske anu rondo teles. Iki Bu Aja nanti spesial buat Ibu. Nanti ayo kita pokoknya nyanyi bareng joget bareng bersama Semar Mulyo. Gantosan nggih Mas. Siap. Kok Evat Mbak Yuli boleh nanti. Mangga dilebokke. Sampean apa kula? Aku ya. Oke siap. Seneng lebokke. Boleh nang lebokke ayo Pak. Seneng lebokke. Monggo. Panyuwunku marang kowe. Suwon nggih, Mbak Tuti, Pak Bejo matur nuwun, Pak Jikoman. Tanah poturu, hatiku tanah sangris.
terus karo pilih-pilih tak awemu nangis sangece sing teko jebul sing Semar Mulya lagi ayo Johar monggo. Ayo. Jajak soket. Mantap. Dek mau bane wis muntang maneh tanpa turu atiku tansah klisian amarga eling bubar suwande putih karo tetenge lancir kuning Bisa lagi ya. Semar Mulya lagi. Yo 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 cek garong tanpa turu atiku tansah klisian Amarga eling bubar suwande mutiara teteke lancir kuning aroma Masaku teko karo pilih-pilih tak awemu tansah ngecek sing teko jebul sing matur suwun Bapak. Awas. Napa Napa meleh? melih ini kita sewonten pambutan spesial Enten keluarga meleh. besar rombongan Johar. Napa? Rondo kempling saja. Rondo kempling, monggo Mas Mantoyo. Ini kita sih rombongan Johar. Oke, ngaturaken sugeng sonten nggih Bapak Ibu tamu undangan yang baru hadir. Terima kasih atas kehadirannya. Gimana dulu-dulu keluarga besar Cikampek, Pak Haji Agus, kalian Ibu matur sembah nuwun, Pak Haji Gito, pokoknya buat dulu semuanya trio gendeng. Mangke berkah ini suwi biar telah ketemu aku Dek. Asli. Podo Mas. Tapi wis muga-muga pocket kabeh diparingi sehat nggih. Nggih. Monggo niki Rondo kempling. rondo kempling. Siap. Monggo. Semar Mulya lagi. Kang mriko napa kang mriki, Pak? Mriko. Monggo. Yo yo.
Kelingan
Ninggal katresnan. Lanjut Mas. Oke Mas, kagok. Agus, jangan lawan saya di sini. Brene sih. Ya sekalian request ya Mas dari Bapak Syamsuri. Ninggal katresnan nggih Pak.
iki sano lagune bocah gunung. Kaya nek apa itu gunung to Pak sampean Pak Haji? Oh ngonten. Niki ya ampun Mas Narno, monggo Pak Haji Narno. Pak Haji Narno monggo Pak Haji. Niki sedaya Pak Haji saya ini. Ayo joget. Ayo. Mumpung ndi? Ya iki Bu. Oh ya foto sih. Oleh iki. Apa kowe ra kelingan? Ayo yo. Gendeng ayo Mas. Monggo Ibu Semar lagi. Aja Gus. Bablaskeun napa Pak Haji? Bablaskeun napa? Napa monggo? Oh, nggih. Yalah. Mangke bablaskeun napa Pak Haji? Niki kita sewonten sedulur-dulurku semua nggih matur sembah nuwun niki keluarga besar Johar nggih. Terima kasih sehat-sehat selalu nggih. Nggih matur sembah nuwun. Apa kowe ra kelingan? Sinarno yo
Parkir Wungu Ya. terus Teteh sing Tresno. Teteh sing Tresno Mas Narno. Nih Mas, asik dianu jaluk ijlik. Monggo, Mas Donald. Ikur kancane linggo ki tetep kudu enek tipe, cepet. Pak Jagus. Kudu. Pak Si Agus. Ayo, kayak gini gabung. Lagunya apa? Wira grogi Baji, santai. Oh, nggih, monggo. Aku ya. Cengkir wong
bablas keringetnya sampai sak grontol-grontol lho Mas. Tak siapke tisu lho wis. Ya Pak Haji. Ayo Pak Haji, nah. Ya iya toh, leren. bablasnya tetes sing tresno. Tetes sing tresno Pak Haji Narno. Kita matur sembah nuwun. Spesial dulur-dulur kelas besar Cikampek. Yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkung-lengkung sapa wong sing ora nandang uyuh monggo Jane sapa to Pak Haji? Tresnane sapa sing tunggu iki? tresno iki ora mendung suwe saya nambah nyekto paton kowe rambandike senajan aku wong ora duwe Pripun Pak Haji? monggo Pak Haji Agus Bapak Haji Agus. ayo reng Ya. Gedekke. Lo pergi ke Halimau Ana harimau barang lho Mas Sokro. tak pernah ucap hello pergi ke Malamban Halimau ayo mas Tak pikir waktuku kecil. yo Semar mulya lagi. Oh iya. matur suwun Nuwun ki Mas Sokro. Rakas gen sonten Mas Narno niki dulur-dulur kelas besar Cikampek. Masik. Ya. Sur. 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 yo Betul mau joget sama Mas Sokro iki. Enggak. wong ayu sing tak tresnani Rino wengi. wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati
Ya kenalan dulu loh nih Mas. Dijawabnya Mas Cokrong, ngoten lho Mas. Tak kenal maka tak sayang loh. Iki sampun rawuh dulur-dulur keluarga besar Cikampek, trio gendeng, matur sembah nuwun Pak Haji. Pak Haji Narno, Pak Haji Cik. Dereng le Pak. Lah kae. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku keronta-ronta Monggo Mas Sokro. Monggo Pak De. Monggo. Ina. Wong ayu sing tak tresnani Matur suwun Pak De. wengi wong tak impi-impi aku ora bisa wong sliramu pepujan ning ati Patian sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rela wengi tansah ngendongku sok apa galimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis Tarik Pak kebaca De. Matur suwun. nanging atiku digawe lara Nggih, Mas Sokro, mangke bablaske lagu napa? apa lagi Mas Sokro? Napa melih? Apa melih, Ini Mas Sokro? dulur-dulur keluarga besar Cikarang. Aku ikhlas kon nyanyi Mas Sokro. Napa? Ayang-ayang. Oh. Bablasnya ayang-ayang, Oh iya Mas mandek Bagus. dikek oh ya. Baik Mas, nyerah. Bu, Nyerah nek. Mas ternyata ibu sering anyang-anyang ya. Iya toh? Lagu Mas. Oh iya iya lagune ya. Anyang-anyang ya. Yo dintekke. Ning apa sliramu tega ninggal aku Matur nuwun, Matur monggo sembah nuwun, dilanjut. Mas Sokro. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning waduk Getro.
Pak, sabar. Parkir. Monggo. Panyuwunku mreng sliramu saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu Monggo. Monggo. biyen ate andum tresno bebarengan ning waduk ketro pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Hae Pak Haji. Hae sur lho niki. lah aku nyanyi dhewe kok ya Nyanyi dhewe terus tidak hae piye to ki? nyanyi dhewe kon nani piye Lah kok yo untung sangone. aku nyanyi dhewe kon bayari piye Monggo. Panyuwunku mreng